Ya kok pring to. Enggak apa-apa. Aku udah kalah. Bos bocah iki cilik tak gedhekne. Masa gedhe kok arep nglangkai mase iki lho. Mereka bawa madam to, Le. Gedung. Lah keke tak cepaki, rong piring tak tri rong piringnya sapa sing mangan? Kok nggih. Oh mama sing mangan. Ya mamamu. Dawek nek kowe apa ki muni wegah ora gelem kalah dajal pola kowe kaya ngopo tak delake. Buktikan. Buktikan. Lali yo. Lali yo nek. Ngene lho kok. Lali yo. Kowe walah dhewe iki nek ngomong karo bocah cilik tak omong ngene ya. Kalau lawang hotel. Ngomong karo cah cilik kok aja ngeden-ngeden. Ora mudeng ya. Ayo le nek wayahmu jajal tak delok. Dan bagi keluargane Mbak Edin Roh kita. Guyu iki kok. Madep ngono kuwi lho nek ngomong kuwi lagi namae Mbak Edin nggih. Napa? Kaya lambe ra kanggo. Cepetan nggih. Lah niki lho fungsine kathah lho, Bu. Jenengan benjing niku nek dodolan Coca-Cola, Fanta sing gelem niku ampun tumbas cupilan. Yo kabeh ku. Milih iki lho. Sampe kaya sekarang. Tapi tengkep barang niki. Lagi rayo. Asbuk. Tabung. Lho, Ojo guyu. Jangan ngono lho. Lah. Iso. Aduh sih. gorok-gorok lagi. Makane jatah apa terus. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Totalitas. Totalitas. Jopone iki Jopone klaro. Ayo sewu. Mana apa-apa tak atur. Mau sewu itu aku iya. Kali lombok. Udan nggih. Udan. Apa iki ora kono? Waduh. Suwe juga. Mandek sih. Aus. Prosean. Kabur piye?
Oke totalitas. Cepet ora? Kena. Ojo. Aku apa garno kok payungan iki piye, Bro? Ada kono yang tampung. Oke. Kadung. Nah, halo. Perjuangan Mas Nggih. Dimijit kali. Atau cinta ya. Ini banjir, Gus. Anu pindane jero. Jero mana? Kae jero omah. Jero. Neng apa? Emper jero. Kabeh ini kono kae. Dinun kok nggih, kalian nggih. Ini cak mrene ngene lho. Ini tabuhane iki lho. Kendrangi. Karo kabel. Iya kita. Bapur kok cange apa? Iki iso Iso tekan baper barang. ora apa-apa seniman. Hei. Oh, slow. Ganteng kayak kacamata. Gamelan kene lho. Malah telogo karo ora apa-apa. Kalau berapa? Yo, kletek titik-titik. Keras setengah keras. Awet, Pak. Sapa barang? Lebaran ning ndi? Ora banget ta? Ya barang lawaran lho. Itu juga sulap dari saya. Bos tuh tadi ini.
yang ngepel. Biasanya dari mana? Bukan lancar itu, jadi ayo. Mobilnya kita ada kalau dulu. Jadi yo, akan cukup ber. Jangan dari mana mbak? Jangan dari mana mbaknya? Oh dari Kebun Sari ya. Tinggal berpisah. Ayo. Enak ada mas? Ayo mas. Ya. Ayo ini enak ini. Ayo tanggal. Ini makan nggak? Gram. Ini ayo cek ya. Cek ya. Ada mending Pak anu ikan. Nyawa. Bani makan. Nyawa. Yo corake beda terus. Iki jenenge sing ngene metu. Iyo. Dong aja yor. MP3. Nyetel kaset. Entah YouTube Pak TV-ne timpane. Nek YouTube wis sebut jano nek ingat kan. Iya. Yo harus setengah promosi. Ayo Ki. Anu ae. Oke. Ya. Hei, prakmu lo. Yo Pak. Mau diatus barang. Tawange iki lho. Oh, ini mah pembawa acara nih. MC. Anu dalang. Purbo Sasong. Nah ini kan Purbo Asmoro. Asmoro atau di sini? Asmoro Kondi. Asmoro Kondi ini pimpinan diri. Jadi saya terah kono ya. Iya. Turah. Ora bursa. Terah teran peh iki. Kudu sungkem ya. Terang. Terang. Barokah. Nah iki lho. Wis terang iki. Gus Pongge dawuh. Bismillah. Wis ana ngono ge. MC ini sana. Ini ya Roman. Oh, tolak itu deh. Prosesi sakral iki. Larungan larungan bayi. Lah iki lho sing dilarung. Nah, iki lho sing dilarung Kak. Wis gedhi ngono. Iki. Cedak sitene ta. Ini